monggo lah. Ayo nggih. Monggo. Dadi kabeh dilayani, kabeh diladeni. Nggih, Bu Kesi malah ingkang request niki wau. Napa? Kusuma Wijaya. Wah, nggih. Karyanipun sinten niku? Menika Pawestri. Oh, genduk Pak Westri Nggih, nggih. kalian Mas Rendra. Wah, nggih luar biasa. Layak kok sastrane elok kaya ngono Mbak Westri. Nggih, leres. Putrane Pak Dimul. Lah nggih. Kusuma Wijaya coba diaturake, Monggo to dipun aturaken dawuh saking panitia wau. Ae dhewe maksimal jam 3 kudu rampung. Lah wingi cak bagus gini jam 2 ra apa-apa. Ya ngene ning dingenekne ngene lho. Ayo. Di tengah, ayo. Menika Mbak Mira saking aslinipun saking Nganjuk ning sampun kagarwa dening kadang kula. Nengge Adimas pitutur luhur. Lah nggih walah dadi piyai ya wah temenan uga saiki ora ngira nduk mbiyen isih cilik melu aku sik umbel-umbelen kaya ngono. Nggih, riyen tasih umbelen nggih. Hah? Nggih, riyen tasih umbelen saniki pun mboten. Pun mboten nggih. Nggih, terneh aku lho niki nggih gumun kalih panjenengan. Ngapa? Lah wit riyen ngantos sak menika kok mboten tuwek-tuwek. Sinten? Jenengan. Lah kan kedae kan kula kan leh nimbali kan bapak kalian Bu Kesi. Heeh, terus? Nggih, ning anu tasik wagu. Badane Mas, Mbak, tapi kok ya sungkan. Tapi kok ora tuwek-tuwek ngoten lho maksudnya. Lah, kowe tak omongi tuwek karo ora iku gumantung cukurane. Cukurane? Angger Lah pripun to? let ngene iki ra tuwek. Lah mula kita ya. Iya. Aja-aja rambu arep melu-melu ayo. Ora apa-apa niku sing apik. Kowe ra apik kowe. Wis ya terima kasih ucapanmu padha karo dongamu muga-muga aku karo Bu Kesi ya diparingi awet enom ya. Amin. Awet sehat sing penting ngono kuwi. Amin. Sampeyan ya anggene menjadi keluarga ya iso tentrem rahayu wilujeng. Amin pangestunipun. Nggih, monggo diaturake Kusuma Wijaya berpacu dalam melodi.